Yuk. Yuk. Hả? Gì? Vô. Yeah. Hả ê. Biết dạ. Hả ê. Biết dạ. Hả ê. Biết dạ. Ôi. Hả ê. Hả ê. Hả ê. Hứa vô vô hả ố hả hả dạ vô
Yo yo. Iya. Os. Yo yo.
iya. H-E. Iya.
Iya, laras tanda kina.
jambul gondol sujan motan bisa pilih loyo kiri geni mawingo wingo kumo doa wot mawut cecer reksa bumi ajeng asri mindo amung karso satu-satunya manusia diciptakan dari Adam dan Hawa untuk melawan angkara murka, namun manusia terbujuk oleh setan yang angkara. Kamu dan kenal lihat ada kena uncat soko kandane kang sekar gadung Romo Sabdino Sapodring Kono. Di Sugeng Dalu.
Duta Profesional Audio Sasinggung terima kasih Matur Semasa Wudhu Hae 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 Gani Mustika Aku matur nuwun sapa iki? Iya. Ning gondrong apa ning iki? Neng Kika. Oh ning iki. Kuncine Kika. Genah. Di sampun katur sak pending menika tembangnya apa ki mau? Langit mendung kutha Ngawi. J. Iya, alhamdulillah njaluk Alhamdulillah. menika laras Ganendra. Wah, nggawa pengendang teluk kabeh ora apa-apa. Ora apa-apa, kaya ngene iki Cak. Iya bener, sing gayeng ngene iki kok Mas Iya, Guyub. Guyub bener. Nek bener kabeh dadi ra guyub. Ora. Ya. Nggih. Heeh, sak banjure apa? Sak durunge dik mirsa ngaden. Nggih. Ya. Apa Mas Kika? Nona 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 nunu nono. Wong loro kok ya padha. Aku wong petuk wong Padha iki pridapan. pasangan, aku ro Febi. Iya pokoke nek aku urip pendeng ngene iki jan. Delokke wong biro teko ngono. Sika. Ya. Laras Chandra Kinani. Ayo. Senadyan setino montan sasa pisan hati senen anggone urip bebrayan
desa sapa to bapak nasib ono kutho aku tinggal anak bujulan wong tuwa urip ning desa tansah loro-loro Nagih janji versi rubuh sak gamelane sampun katur sak pending. Heeh iku lahmu ngene iki. Mau kikek terus edan. Nggih. Heeh, saiki ganti Febri. Nggih. Apa-apa. Gentenan. Ya, ben kabeh iki rata. Rata. Heeh. Dik Mirza ngatek sik. Nggih, semangga Dik Mirza jumeneng. Ye, sugeng dalu Dik Mirza. Nggih, sugeng dalu ugi Om Pendek. Yo, iki saka ngomah jam pira maule? Apa malah wingi? Pon wingi niku. Oh, wis wingi. Ya, matur sembah nuwun. Marak sowan ya le paring panglipur kanggo sedulur-sedulur, kanggo katang-katang uga keluarga wonten ing tlatah Gunung Kacangan. Ya, nderek tepang nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu, bilih Dik Mirza punika kaleres rayinipun utawi adike Mbak Lintang Kairo. Ya bakat bocahe, dasare ya pinter pendidikane. Saiki mula ya melu jejake Mbak Yuni, melu ulur-ulur kabel ning nggon panggung, tegese melu dadi penyanyi. Ngono ya Le ya. Nggih Om. Muga-muga sesuk iso dadi penyanyi sing kondang, ya krungu-krungu saiki wis wani mucuki dadi dalang bener. Oh suluk, oh dites, oh kon suluk, ya jajal suluk sik. Jajal suluk sik, suluke manut apa? Jajal kon suluk le. Pelok. Oh pelok, tindingi pelok, Mas Duta ditindingi.
Tandya bala Pandhawa Yoh gulung bangun sireng prasata Kurawa kambahung kesrukatite mirut larut sagung praratu ingkang nampi lelayu sang swatama miyangsa agung Pradipati Yo matur sembah nuwun. Suluke sampun. Dibacotke apa le? Nganggo ral apa ora? Nggih. Oh, diral. Nadane sepiro Mas Duta? Ampun cocok. Ya cocok ya. Jajal diral sik kaya ngopo. Kusuk maning ratri mongsa wiji kinanti mematrisa jroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa ati bui ayu Aku ora kanggo arep mulih. Pamit wae. Mulih wae. Ora apa-apa. Wis pamit. Untuk persembahan satu dari diri ayo. Boleh sama-sama laras dari bakalan semi pustika etanan sari manung suwengi kalawan langit
asik. Mengko dibacotke le tetembangan le jejogetan ngono ya. Dik Mirza Kairo terima kasih matur sewu nuwun jan. Ampuh ya Mas Febri ya. Kuampuan. Febri, nek Febri kon suluk ra iso kok. Ora iso. Ra iso jajal saya. Luluk malah. Jajal dididik. Ora iso mulih dengan. Wani nang mulih. Wis aku saiki manut. Ya, biasanya iso kok. Iya nek ro turu mlilir kae. Nggonmu iki iso ta dateng nggonmu iki? Iso. Jajal suluk Mas. Apa? Suluk. Ora. Yo manyura parek. Aku trimo gulung ning kene. Ojo cah. Aku melu pisan tok wirang-wirangke lho iki. Nggih. Nggih. Yo pamit mulih Mas. Nggih.
tanpa pamit padha tresno Kasih aku kenal sliramu wis setahun awase kok tega padha tresnaku iya iya a e e e e e e yo ya inga inga kotor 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 ya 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 toyas toyas berere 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 iya sugeng apa Pak Pur bagus waduh gede lelet lelet toples yang ini yo mari Kita kuning. pending kan toples pulang sayang mama gigit nih Au. iya lamun sinawang teman agawe bingung solas lakane kalewo sarwa makesi lante pran werit teman agawe gandrung nyoto kalamun dadi kembang hidup iya WNC Vlog matur sembah nuwun nah terima kasih ngono Yuk, yuk, yuk. mari no bang tak rujuk paring resep di matur sembah sewu nuwun nah diselengi sak lagu ya ora apa-apa Mas Febri dalem cak wonten nawala utawi serat nggih napa ingkang dipun tampi ana tindhe oh iya napa cak menika tembange oh ora ana tulisane ning gak mau iki sing ngerti saka- geruang indigo tok
Matak matek kaji. Iki saka Mbak Susi. Mbak Susi, di Nyuwun dalam lagu- pundi? Nyuwun lagu Denok. Dino, nggih. Lagu ini. Halo. Mbak Susi Nggih. yang mana tadi? Yang pakai baju Oh, putih. iya, yang pakai jilbab. Kok menor nambahi ya, Cak? Ya. Dino, Lagune Nggih. Denok manut digarap. Mbak Susi niki ngagem keyboard napa saron? Keyboard. Komplit, Mas. Oke, komplit. Nggih, Ya. Komplit. Lagune Denok. Dino. Oh. Sing nyalirani sing minangkani sapa iki? Pingsut kuwi. Ya, sing ndi? Wong menang Amel. Cukup lautan panci. Ngawur. Kontrang. Yo dicocokin nadane. Pelok biasanya Mas. Ya jajal sepira Mas Dita. Pusing. Eh, Yo tunggahke nek ya Mas. tunggahke ndak kaya kodhok ku suarane. Ditunggahke yo. Tunggahke. Menek. Ya. Nganggo M Mas, nganggo M. Ya. XL. Nganggo M ya, Dok. M. Ora bakal cukup lautan mansi Bukir indah ayumu koyo widodari Mungkin iso enten ewunan laku Apa? Ya ritake Gedene rasa sayangku. Terima kasih Laras Ganindra. Ayo ndeng ngobeng golek balon. Balon sayangku. Piye? Wes tresno. Aku isih tresno karo awakmu. Tenan. Orang aku sih. Tak ndeni randamu. Asik. Laras Ganindra. Risma Dika Odi. Rapena di Bali. Sayangku sing kurang nopo bakal tahu
acara kanca-kanca laras Ganindra. Piye, Ndang? Ora meneng wae kaya reca to. Oh iya, Mas. Ayo to. Matur nuwun. J. 3 2 1 tarik so. Oh, iya. Iya. Yo. Yo.
matur subah suwun-nuwun. Iya diselegi meneh. Diparingi sak lagu manut ki sing minangkani sapa? Le Mirza ngadeg meneh. Apa kira-kira le lagune le? Oh ya. Ki ngene iki ora kaya Febri. Ki nguri-uri budaya tenan. Diparingi anu to. Topi maum. Caping gunung. Caping gunung. Ora dibawani. Dilangsungke Mas monggo caping gunung. Yo Mas Ender. Oh, Pending, damel bawa mawon. Oh, nganggo bawa. Oh iya, nganggo bawa. Oh. Heeh. Irene, irene. Nek nganggo bawa ku piye tambane ngono. Mosok jaluk-jaluk bawa tok. Wah. Piye? Ora dadi. Apa yo? Oh iya. Saben bengi Oh, keduren Mas. Didunke. saben bengi yen memacan among karo janur kuning
Mak, ya Mak. Laras Kalendra. Oh
Cek mirsa mboten andi Mas Febri. Wah, tapi Cak. Matur sembah nuwun. Beri tepuk tangannya mana dong? Ngantuk Cak. Dong ngantuk. Tepuk tangannya dong. Luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun. Nggih. Yo, Cek mirsa iki saka tlatah Kediri. Kediri Jawa Timur. Ado-ado paring panglipur kanggo warga Gunung Wah, Kacangan. luar biasa. Sumber wungu tepus Gunung Kidul. Nggih. Ya, matur nuwun ya Mas Febri ya. Nggih, Cak Pendek. Salah satu galing penerus bangsa sing budaya. Nggih. Apal yo langgam, yo suluk yo iso. Iya langgam sejak dini kuwi mau. Pitur awakmu. Heeh. Ya. Sejak dewasa. Ya, monggo cok dibacutke ditarik. Yo. 3, 2, 1. Laras Kanindra. Yo. Cumir meneh. Ora. Yo, terus. Mari ya. Ramari sontek ki. Yo kontrol ke Bang tak. Yo. Yo. Bilang apa Cak Pendek? Terima kasih. Oh ngono ya. Anyar ya anyar. Anyar. Anyar nih. Ayo Bri. Ayo. Ayo deh. Ya cocok. Oke di. Kesajangan. Ya, ngadeg ya. Iya. Lagi ngapa tak beri? Ayo Ndi. Lah. Sayang. Dalam. Iya.
Itu kan oleh kita putih. Bener toh? Kok ya kelingan sing ora-ora? Iya kan Mas? Kaya dene aku kang jaga tresnamu pasrahke kemring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang jalan ora
3, 2, 1.